Yes. Oke. Wis tak sampe lepase. Tak saleh no kene ya jaga ya, kowe tukang jaga iki biasane. Yo, Dek Rafa. Iya. Aja. Cat anu keduren. Ora tapi keduren kuwi. Wis Pak Dan. Ayo Dek Rafa. Ayo Dek Rafa. Loh, tripate tak sibuke ya. Loh, nyemplung. Nek kene seneng ndekne. Urung kok kok ora seneng, Pak. Bero. Ndekne urung kok, Pak. Nah, duduk nah. Oke, ye. Wah, seneng ya. Ayo. Iya. Oke, kayak masih guys. Kita kontrak saja. Banyu biru, tidak ada orang karena masih siang. Ayo. Oh. Mengkurep ini lho Pak, dodone kayak kurep terus ndekne pakai ngobet. Oh, gak kene lho, dadane dikek nang kene. Nah, terus sirahe pek-pek. Dilate. Iya. Ore. Iya. Wes guys, aku tak siap langsung ae. Kita jebur kok. Mantap. Pek. Halo permesa, kita pek permesa. Ah. Awas. Yes. Sing renang mbok guys. Mantap. Wuhu. Ayo. Siapa renang-renang lomba? Ana biur. Karo sing mbah ganti lagi ya. Sebentar lagi ya, mau ya? Terus? Iya. Cerita mawan. Oke.
Wes Pak ngaleh kono Pak kowe sing genten. Iki aja dek iki bahaya iki. Aja dhisik dikandhane iki kosek kowe dong. Jebul. Pak kowe didelok lho jero lho. Di anu dhisik digrayahi. Lai. Lah. Dah renang, guys. Wuh, Pak renang, guys. Alah. Kagapan. Aja iki jero nak. Wis kene Dik Rafa. Engko ana kono ku. Mbah saplek, guys iki. Pelaku nebanyu Pak, ikut terap ini. Aja dek, bahaya ki, gak boleh. Engkau nak kau naik ge, engkau nak kono, kiceru ge, gak boleh ge. Oke, penak ge nak gini kiki. Jadi orang nebanyu. Wih, Pak. Ya. Ana nang no pake. Tapi ngade lah. Iya lah ya. Iya boleh. Apa iki? Wayane. Anu Pak mlayu ro jegur ana biur. Mlayu. Yo mlayu no banyu. Mlaku lah, terapine ngono mlaku. Lah ngono. Lah terapine ngono kuwi mlaku. Nah, jare permesae kok mlaku-mlaku ngono. Oke. Oke. Rafa nanti dulu nggih. Wih. Iso renang. Mbak Sapi iso renang ya. Ayo. Aja Pak wis munggah ganti kono. Aja mau aku mau. Gak boleh. Kan ayo ganti yuk. Yo, ganti yuk. Dek Rafa jalan sana. Jalan, ayo jalan nak. Ayo Rono. Laku. Gundule mlaku, guys. Awas hati-hati. Sana, kae sana. Belok sana lho, Dik. Ayo, sana lo. Kalau ambek kakak. Kalau ambek kakak. Nah, ika lo. Awas. Naik windek Pak. Awas Pak, cekeli Pak. Oke, seneng naik iki, guys. Pak awas oh Pak, cekeli Pak. Iya. Super. Terus gini kene. Pindah lokasi, guys. Awas Pak, rawat cekeli Pak. Ayo jalan Pak. Oke.
banyu beri binyu binyu permesa cek lava gas bebek bebek kaki ini lo cek latihan di renang ini Ala ala kemes. Jamet dicek mentes. Coba coba anak lep hap. Cek iki lakane mau. Mau nek kan dhewe gak wani. Sini lah. Ayo berenang. Kau ngetut nepak eh ayo toh. Ayo pelatihan. Wis. Ya.
Karena belum tahu perutnya itu harus dicuci-cuci. Kalau tidak dicuci-cuci nanti Raben. Halo, Dada Permesan. Dada Permesan. Pati ini bisa tak kenten kowe? Pati ini kenten kowe dulu. Olahraga. Apa kayak apa? Rasane kesel. Ini gus-gusan kumpul-kumpul. Tungling. Halo, Dek Rafa seneng, Dek. Dek Rafa seneng. Nah, iki sing urung pernah anu, Pak. Nggone Pak Hadi, Pak. Urung tau, Mbok,
jajal kan. Iya. Tiba kalau kolam-kolam selanjutnya apa? Pak Japlek. Ya, ben seneng, guys. Arek kolam panas. Itu kolam panas aku yang tahu, Pak. Aduh, panas. Kan kita cilik kok lodong. Panas. Ge enek ya. Cilik ge enek. Iya, lewana aku ini Pak. Ini kelagepan ya, guys. Kayak aku dalam sendela kelagian. Gayanya, guys. Apa gayanya? Film. Menengah, Pak. Kupunya kelebon, malah. Gayanya apa seluruh koyok, Pak? Kelebon banyu. Ora nek banoke. Ya, aku te pengen ya sini ndek iki. Wis sampe nang ae aku ora oh kambang. Ndek iki pengen koyo pake. Lho. Lewane wis. Lah. Aku ora wani pedi aku. Tak cekeli ae pokoke guys iki. Mbah pola ndekne moh-moh karepe mah dicekeli aku tapi wedi. Ndek cilian pun nenggok kali cah. Langsung kelep langsung mati yo. Nang kali. Lah iki nek nang kene yo. Mewah yo, Pak. Lah nek niki apa kelep kok mati pian bin kuwi. Guru-guru anu mbok wati sam. Aja nek wong arep wis mati bin cah kuwi. Lah bedok-bedok sik bin. Anggite do no kali, renang. Wes ayak ngono ya, ayak sik. Ayak. Omah ayo ra iso renang kan. Duh, umbah. Ayo. Ayo. Nek ben dudu dimimi. Wah. Iya, syukur gayane langsung anu, Pak. Ayo. Ya. Ayo. Aja ambles rene. Aja ambles iki gak godak. Belum bisa kowe. Ndak iso ngomong Jawa. Gak bisa ngomong Jawa lek damet. Iki wis apa to, Pak? Sawo. Apa jenis sawo, guys? Ya, kenal iki tane. Nek kene iki banyune ketoke bersih ya tanpa obat. Tanpa obat berarti ya apik ya, Pak ya. Yo mbah tenan ora yo gak rek. Tapi lambune kayak enak ya, bersih iki. Sampe ini kosong kayak wala. Nek nggo apa jenis itu, Pak? Ini obatnya kita ya api, Pak. Iya. Mambunya ya. Iya. Selek ini. Mbak lagi. Biasanya merah. Ngaju. Iya, ngaju. Kalau nganggu obat gitu. Nganggu obatnya terlalu menyengat ya obatnya. Jadi Pak Hati obat. Nah, itu kita orang ya. Pas ya. Mergo, saite. Iya. Mergo, saite. Paling pin. Apa sih ini guna? Sokorin. Nenek kok ah? Aja ngono, apa itu bisa? No. Mana apa kau yang kau? Allah ya ah. Mana kok kau pak? Aja. Kan sok men sesek pinter dhewe. Iya. Anjlok dhewe. Iya. Ayo mek sok men ge bayar. Yo. Kita ra ni putus. Alah. Kita ra. Iya. Alah, cara diputuhne, guys. Ama ese yo lho. Iki sikape dise. Nah. Dijalin sikate. Dijalin. Dilunturkan kene, guys.
Yo karek mami, gembas mami. Ya. Ya Allah kecil. Ndak kaya Arifin ki yo. Gak tahu ngenceri pas aku Lina yo, Pak. Lina hidupnya nang pasar. Pasar terus. Nang pasar terus. Nek Arifin ki jek yo sik seneng lah dijak. Nggih motor apa Pak Repo? Repo. Berapa? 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 Wah, di taman. Mbak mau beli mobilan. Berarti ngono ki. Dodol tomat kok berarti ngono ki. Ayo ngono ki. Kok cepura ketang sedulu ngono ki seneng. Dijak seneng nek Arifin ki. Malah sing Lina kuwi hidupe nang kok pasar ae. Nah iki yo wis wah. Kaya anak wong. Dadah, Pak. Dek Rafa iki anak wong ya iki. Dek Rafa tadi kok bisa tapi yo karo mesisa diresiki ya. Oke guys, selesai. Tenang. Jangan tenang kok. Roh rasane iki. Iki jero iki guys, iki jero. Ala yo. Ada ngombe banyu nangis sok. Banyune yo adem banget ya resi. Suasanane yo penak lah. Iki pamane digo ngeplok kan yo ora kena kopi kirik gere iki yo gak. Penak ngono ora usah bingung-bingung kongkon anoni gak. Oh, Pak Godhong ini ki asline nek mbok gedhekno ngene iki lho, Pak. Iya terus mbok taleni ngono ae. Kembange yo ngono kuwi lho. Iya, dadi adem. Lah kok mbok ketok iyo. Yo gak sanggup ngene ae. Yo dadi mok sing laras-larase mbok buwak. Lah Pak Amki jare tekok kembange nggir kuwi yo. Dadi ki yo adem Pak asline suasanane kena godhong kuwi. Iya. Godhonge ya kembange abang kuwi lho Pak. Lah kuwi wis tuwek kok. Karep njuk ngucul. Aja. Jero kuwi. Dah renang kok makan. Iya biar dibongkok. Iya sih niki godhongnya jadi adem. Pak murung-rung gernek kembang kuwi gede nih sak muniki gungroh langgek rohi gede nih. Jadi niki pengennya diketok. Iya cilik-cilik. Aku dewe ya podo aja kok. Lah aku rohku kuwi ya kayak kembang ganyong ngono ya. Enak sekali. Berapa? Jeru dik jeru nek kono gak. Ya. Lah layo. Super. Gak go anduk. Pesen apa, Pak? Panganan gurami enek, ayam enek. Gurami. Rafa sing berkuah, Nduk. Wis ah urung bar kok. Muga dak adem kok. Rafa jek seneng kok nggir ben. Wis gak kono ae, Pak, ngaleh, Pak. Wis benten Pak Endi sangat puas. Puasnya menungsoi kurang puas saya. Oh, tegan ini gede. Kelopannya gede-gede guys, tegan hijau. Kayak kelopannya lek dambes dek kain. Wes, masa porong deh? Hah? Kok cek kurangnya naik ya dek nih? Empan ya? Ayo ber. Ya ya, salen wes dek mau kan? Sak jam wis bibir. Pon nggih? Ayo mam nggih.